Duna pada karo lanang jati. Mbak apa? Sandiri pada karo wadon jati. Jangan samane kan bisa Allah nggih, sampean salah mami ya. Iki tak gambane alam makhluk nggih, paham nggih? Padha karo ngono. Lah itu dirapekne, ditempukne. Ning satu kamar, kamar itu udah karo ada. Ning alam wahdat. Jenenge alam wahdat. Iki makan alam batin iki gambarane. Iki tak jelasnya gawe alam muda, alam makhluk. Man ben paham. Pada anak karo anak itu dirapekne dadi sita. Pada Nurullah karo Nur Muhammad. Gitu. Lah akhirnya dengan proses ini dadi siji. Berarti dirapekne ta? Dadi sita ning kamar kumpul suami istri tanpa kena beda-beda ke wujudnya golek ngira mboten. Pokoknya dari situ kan menyatu gitu. Akhirlah iya suwene mangsa pira 50.000 tahun. Lek dari situ memang ya 50.000 tahun. Penjelasan wong ngoten ta, luwahne gitu. 50.000 tahun. Suwene 50.000 tahun kumpul mang lan jadi karo wadon jati. Nurullah Nur Muhammad akad zat karo sifat. Penjelasan ini kan ngoten ta. Zat karo sifat. Nurullah karo Nur Muhammad itu sama saja bahasanya. Enggak usah bingung ya. Lah lek wis iki dikelungkune suwene ning jero ning gone alam jenenge apa adae jenenge alam wah. Ya. Suwene 50.000 tahun akhirnya dadi apa? Wong itu akhirnya ngandut. Berarti Nur Muhammad. Paham ya? Nur Muhammad ngandut. Ngandut metu meten sing jenenge apa? Sing jenenge alam wahidiyat. Alam wahidiyat berarti panggonan. Lah nek jerone alam wahidiyat yang ketiga niku lho nggih. Akal wahdat akhir. Ya. Lah nek jerone alam wahidiyat iki nek jerone kuwi enek jenenge apa? Alam semesta sak isine. Dadi Nur Muhammad iki berarti apa? Ngandung nek jerone Nur Muhammad iki. Nur Muhammad kan wadon jati, nggih ta? Wong wedoke padha karo makhluk padha karo wong wedoke. Lek Nurullah dadi lanange kan ngoten lho. Lah lek wis kumpul kan akhirnya meteng. Anak kan ngoten ta. Lah nek jerone kandungan, lha iki jenenge kandungan, iki jenenge apa? Wahidi. Lah jero wahid jero kandungan iki nek jerone sing dikandung apa? Alam semesta beserta isinya. Nah, lah lek wis kuwi jenenge kandunge kuwi mang makanya lah nek jerone kandungan kuwi mang sing sampai kliwatan. Nek jerone wadah iki kula garis saiki sik engko ben boten kliwatan. Nek jerone wadah iki kula hapus nggih. Lah nek jerone wadah iki sampe ben perinciane Nur Muhammad iki ya. Wadah iki ana telu. Ben dadi akhirnya ketemu ngandunge iki mang. Ketemune niku. Nek jerone wadah iki nur murub tumetes pertama, tajaline pertama. Nur murub tumetes dadi roh idofi. Wadah iki tajaline Allah sing pertama mang nggih. Nur murub tumetes dadi roh idofi. Apa to roh idofi iki? Roh idofi iki calon wadahe Nur Muhammad. Adahe Nur Muhammad. Paham nggih? Roh idofi iki asale teko ndi? Roh Kudus. Lah Roh Kudus iki kok Rohullah. Asale iki sampean Bang. Rohullah jadi roh kudus jadi roh idofi dadi roh 7. Prosesnya ada sendiri ya. Roh niku karek bahasa nih makanya takon roh sing endi ngono. Roh 7 nanti